nurunake ratu-ratu ana ing Pulo Jawa. Mergo besok-besoke sing bakal ngratoni ana ing tanah Jawa kuwi ya Rangga Dimena. Mergo Senopati ing Alana kan wis tumungkul ana ing Pulau Bodho. Inggih, laras Kanjeng Panembahan. Mula sesuk putra-putramu kang bakal mulya sak tembe. Kayang tenan ora putra-putramu. Inggih Kanjeng, kula pitados dhateng Kanjeng Panembahan. Ya, ya.